Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi manna 'alaina sayyidina Muhammadin khatami anbiya'i wa ja'alana min atba'i millati wa sunnati. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina syafi'ina rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bihsan ila yaumiddin. Para alim ulama, para bapak, para saudara, terutama Syekh Hajah bin Bapak Buddha, keluarga yang bahagia, alhamdulillah pada malam niki kula kali panjenengan paling Allah sehat walafiat bisa mengikuti zikir sholawat bersama-sama. Alhamdulillah. Semoga oleh barokah sholawat kula kali panjenengan tetap paling Allah sehat walafiat. Sing loro-loro muga-muga waras. Dan anak-anak kita muga-muga dipun dadosaken anak soleh solihah, terutama anake Pak Huda kang kula nameni Muhammad Najib. Muhammad Najib muga-muga oleh barokah selamat dipun dadosaken anak soleh. Allahumma dan mudah-mudahan orang-orang tua kita yang ada nunggu di kuburan ya, muga-muga sing durung sepuro, muga-muga di sepuro kabeh. Allahumma. Para bapak, para ibu yang kula muliakan, ya. Niki majlis zikir, ya. Majlis zikir, zikir maca sholat. Kanjeng Nabi nerangno, sapa-sapa sing gak zikir dianggap mati. Nek zikir urip, nek gak zikir mati. Alhamdulillah kula kalih panjenengan urip kabeh. Niki lho nggih. Gak gampang ya. Terus niki majlis zikir. Majlis zikir kados ngene niki nggih sing dugi mboten kula panjenengan tok malaikat melok teko kabeh. Terus kula panjenengan nggih zikir nggone ngene niki ambek para malaikat karena Allah Subhanahu wa taala mempunyai saksi ya. Saksi urusan zikir yaitu malaikat. Zikir di mana saja pasti ada malaikat. Ndongakno kula sampean sing asri loro didongakno waras. Sing durung di sepuro jalukna sepuro. Sing rezekine titik dikai akeh. Sing durung rabi dikai jodoh. Niki lho ya. Iki majelis napa ndonga nggih. Dan tidak ada semua wong sing nunggu niki mlebu dhuwur kabeh niki siji berkatan sing paling gedhe dosane disepuro. Masyaallah. Nek sampean kepengin dosane sepuro melok wae ya. Melok ae. Ya penting. Ya. Jadi berkatnya sing paling gede ngerti niki nggih ngadeg mule wis dosane wis entek tapi utange kudunya utang kudunya nyaur gak oleh gak nyaur nek gak nyaur ditagih nggone akhirat rata-rata kula sampean rata-rata akeh sing duwe utang. Muga-muga utange disauri kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma. Iya, siji.
Nomor loro, dungane dikabulno kali Allah Ta'ala. Masya Allah. Ya. Ya. Tidak ada doa. Kula panjen ngon kene sing gak dikabulno kuah bedi kabul. Masya Allah. Alhamdulillah. Mulane melo ae. Ya. Ono zikir ngene sampean melo sampean mempunyai hajat opo beres beres nggih. Kenapa? Yang bisa merubah takdirnya Allah Ta'ala nggih lho. Saya mencatat iki. Yang bisa merubah takdirnya Allah Ta'ala hanya donga ambek zikir. Selain donga zikir gak iso. Sugih loro mati, cerdas loro mati, jabatan tinggi loro mati, corona wingi sing mati dokter ya dokter lah lah gak sih berapa pantes saya yang dokter lah mati ya sing mati wingi iku 600 bibir dokter lah mati ya kan gak pantas mati kok ono gak pantas kabeh pantas nggih ya dadi napa yang bisa merubah takdirnya Allah Ta'ala hanya zikir amben nduh nanti nek kula sampean iki zikir terus ngeten iki berubah kabeh umure bro berubah mungkin kula sampean wis ono catetane tahun mana mati ngerti ini ki pes diro doroba diundur Allahumma tahun mana jadwalnya lo loro diroba waras tahun mana jadwalnya gak panen ya. Tahun mana pak panen nah ini lho. Jadi kalau sampean, ya apabila ada persoalan, ya kalau sampean yang didengar Allah Ta'ala wong sing donga ambek wong sing zikir. Iki lho. Karena salah satu hadis Rasulullah SAW, qala Rasulullah SAW, ma amila ibnu Adam anja min adzabilah min dzikrillah. Tidak ada usaha manusia menghadapi ujian Allah Ta'ala di dunia atau azab Allah Ta'ala di dunia sebagaimana zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Tidak bisa. Orang kaya tidak ada nilainya di hadapan Allah Ta'ala. Mari loro ya Allah. Loro. Biasa sing loro iku wong sing duwe akeh. Ya. Kaya sampean iki gak potongan loro. Alhamdulillah. Pikirane gak ono, ya. Gak dawa-dawa, ya. Sampean duwe 10 hektar tanah, nggih. Digarap dhewe protol dengkule. Ayo. Protol. Ya. Duwe 10 miliar ndas mumet, ya. Sampean menehi sing ana sing kurang. Alhamdulillah. Wis. Saben pasrah mawon kali Allah Ta'ala. Pokoke dini donga gak ana ndas gak mumet-mumet, gak stres. Gak stres. Orang yang stres mereka gak tahu donga. Donga ngeten iki tidak ada doa yang ditolak semua dikabulno kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita buktikan nggih. Niki salah satu hadis Rasulullah SAW yang ditulis wonten kitab Ghuro Khosaisul Muhammadiyah. Keistimewaan umat Muhammad. Zikir ngeten iki niki zamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi Muhammad ndak ada. Belum ada. Lho ngeten iki lho nggih ya dibarengi kali mulai ya. Istimewa satu
dosane di sepuro. Dados ngeten iki Bu, nek kula wangsul mule nang omah nggih. Malaikat mari zikir nggih. Suwan anggone Allah Subhanahu wa taala. Kanca-kanca ndikon. Duki gumening. Acara apa? Walimatul akeko. Nek lanang iki wedhus loro. Engkok mangan. Wedhus iki jelas wedhus iki. Wis mangan kabeh. Wis ya. Engkok nek mari. Iku cocok terang-terangan sampean. Durung mangan durung? Engkok. Mari mulai kondi, mulai kata kondi kali Allah Taala. Kondi kon, duki bumi nerejo, ono walimut alimatul akeko, istiqom. Sampai untuk jawapan ya Allah Taala. Takoni Allah jalo opo, wasin tu kon jalo opo. Jadi mulai kata jalo sepuro gusti, karena dunia ini wong sing berhasil atau tidak berhasil itu dosane disepu dudu wong suki sing berhasil tidak. Dunia itu berhasil gak berhasil bukan orang yang kaya raya, bukan orang yang cerdas, bukan orang jabatan tinggi, tapi wong sing mati dosane disepu. Iki mulane malaikat ditakoni Allah Taala, napa jawabane? Nek disepuro Gusti, kandhane tak sepuro kabeh. Alhamdulillah. Terus mulai sampean mulai niki dosane wis entek bersih no omah diisi mah. Sing biasa ngrasani lho lanang ta wedok. Ayo. Sing untung sing dirasani ya nggih. Sing dirasani biasa sing dirasani ku wong elek, nggih. Ya, enak dirasani dosane ngali nanggone wong sing ngerasa. Sing dirasani wong elek mlebu swarga, sing ngrasani wong apik mlebu neraka. Dadi ya Kalau panjenengan belajar gak ngurus urusane uang, belajar lo sampean. Uang api nundunya itu uang sing gak ngurus urusane uang. Sampean biasa ya ngurus urusane uang. Iya, lere nono. Wong sing elek-elek mlebu swarga, sing ngrasani wong api-api mlebu neraka. Alhamdulillah. Tadi ya. Dadi singkate kok edane orang api itu bagaimana? Wong sing gak ngurus urusane. Iki lho ya. Dadi siji kandhane dosane tak sepu. Nomor loro, njaluk apa maneh? Nek dihajati ditekan ya Allah. Hajati ditekan. Niki lho ya. Jawabane Allah Taala, ojo kuatir hajati tak tekani kah? Masyaallah. Terus sampean duwe hajat opo? Cek cilik, cek gedhe, opo? Semelo kene beres be. Satu-satunya hajati niki kepitkan Allah Taala. Melo ngene terus. Dong pasti digobono lagi, pasti digobono. Wong sampean dongo ya gak tahu hu, enggak, gak kober dong. Rata-rata itu wong orang itu angkat sing gak kober dong. Apa maneso? Apa maneso? Soge. Nek dunya iki wong sing gak kober dunya itu duweke akeh. Cerdas kalau sampean ini ya adik gak duwe adik gak cerdas si sana ya isan itu alhamdulillah roto kok sampean ini gak duwe
ya duit-duit tapi pas-pasan adik setengah kok paham ya? Tapi kula sampean syukur, syukur karena hati kita, karena hati kita diisi kali Allah Ta'ala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang istimewa di dunia niku hatinya diisi oleh Allah Ta'ala ono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki istimewa. Jadi wong istimewa iku atine nyantol mbak Kanjeng ya, Kanjeng sampai niki seneng gak bilang ya, ini gak seneng gak mungkin melok. Terus napa? Kandhane hajat tak tekan iki kabeh. Akhire setan terungu, setan ngrungokno. Woe ku moso ya. Disepuro mun nggone ngguri mek ndelik panganan tok kok. Ah iya, ya. Iya. Wong gak melok maca ngowoe. Iku ya. Nang nguri wong gak lapo-lapo nglesetan to. Mosok iku disepuro. Lah iku aja ditekani. Setane ngerasani. Soale napa? Hasud. Ora sampe niki disepuro aja ditekani. Setane hasud. Akhirnya bagaimana? Ya. Akhirnya mulai te kerungu. Ini ono setan ngerasa ini kerungu. Ditakut ono Allah Ta'ala malih. Ya. Gus pundi, Gusti. Sini gue ngguri-ngguri ini ku. Ya. Wong gak moco kok. Lambi ini ngemut permen no. Ngowoy. Ngowoy. Lola. Ya. Masa aku di sepura. Masa aku aja ditekani. Wong gak melok ndonga blas kok. Sampeyan tontok jawabane Allah Ta'ala. Yang diterangkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harganya orang zikir kepada Allah Ta'ala. Jawaban Allah Ta'ala la yasqa jalisuhum. Nuk nggone kono gak ono wong elek dosane tak sepuro kabeh hajate tak tekani ka. Insyaallah. Alhamdulillah. Ya, niki lho ya. Posisine nggih Kanjeng Nabi nerangkan orang-orang sing gelem zikir, sing gelem donga kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Para bapak, para ibu ingkang kula muliakan. Ya. Nabi Musa dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Teman-teman, Nabi Musa dipanggil oleh Allah Ta'ala. Musa, kau ngepin parek ambil aku. Lebih dekatnya pandangan mata dengan mata. Lebih dekatnya pendengaran dengan telinga. Lebih dekatnya kerempaki hati dengan hati. Lebih dekatnya daripada nyawa dengan badan. Fa'aktir as-salata ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kon ngakeno maca salat masyaallah. Nabi Musa dipanggil Allah. Padahal kasih Nabi durung lahir, belum lah. Durung lahir masyaallah. Bayangkan. Ya ya. Istimewa, istimewa. Ya ya. Istimewa. Kula sampean nggih. Jadi kalau sampean harus ngikuti nggih. Nek iso melok maca, nek iso melok maca sampai Kanjeng Nabi dawuh mangsola alayya wahidatan sallallahu alaihi bi asra. Sapa sing maca selawat sekali Allah Ta'ala kei 10 rahmat, 10 rahmat. Gitu ya ya. Sing gampang nekakno rahmat Allah Ta'ala dia menikah, moco sholat. Sampai ada acara nopo mawon, masalah nopo mawon, bojo sampai silahkan kok ngamu ay. Iya. Wajak no sholat batai.
Donga ya Allah, bojo kula ya Allah, panjenengan barokah ya Allah, aja ngamuk aja. Sampe donga, ya Allah, bojo kula panjenengan barokah ya Allah. Mari salat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, bojo kula panjenengan barokah ya Allah, ping telu. Insyaallah telung dina gak ngamuk, dikek duit sampean. Alhamdulillah. Ono tak gak bojo sing ngamuk. Iya. Kadang-kadang bojo sampean medhel ngamuk-ngamukan ya. Iya. Soale nek ganti duit ngamuk ya. Lawang lawang sempal kah? Kabeh ya, ya. Tak kandhani sampean. Nik mari salat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Ya Allah, bojo kula pan barokah ya Allah. Barokah ya Allah. Barokah. Donga sampean didengar Allah Taala. Tidak ada doa yang tidak didengar. Semua doa didengar oleh Allah Taala. Nah, ini lho kaidahnya. Kenapa? Al-Qur'an perintahkan dan kula oleh panjenengan ud'uni astajib lakum. Jaluk aku tak kei kon. Kudu yakin sampean. Niki nek gak yakin gak mungkin. Ya, yakin nggih. Jadi ada apa saja nggih. Anak loro, bojo loro, anak gak gelem sekolah. Kadang ya anak gelem sekolah, ya. Ya. Nik mari salat. Assalamualaikum warahmatullahi. Astagfirullah ya Allah, anak kula pun barokah ya Allah. Pun barokah ya Allah. Ping telu tiap mari salat. Nek perlu nek ngarep sampean ya, ya ana banyu, mari ndonga langsung sebono. Ombekno anak sampe. Kula soale kata sing ngoten, ya ya. Saiki tak uruki sampean. Ayo, tak urui. Ini ono sampean nakal, nangis, ya, ya. Kok gak gelem sekolah, wis, ya. Nek mari sholat, dibawa banyu, ya. Ya Allah, anak kulupan barokah ya Allah, barokah ya Allah, barokah ya Allah. Pintel, pintel lu. Engkau ombek no anak sampean. Tak urui nyowo. Isowo ambek bapak ni deh. Paling apa? Nggih. Dungane wong tuwa nanggone anake padha karo dungane Kanjeng Nabi nanggone umat. Eling nang sampean nggih. Dungane ibune, bapakne nggih nanggone anake padha karo dungane Kanjeng Nabi nanggone umat. Masyaallah. Niki lho, aja ngamuk, aja putus asa langsung dungane terus. Kenapa? Di dunia ini yang didengar Allah Taala donga ambek de iki lho apa maneh maca selawat sampai ada jaminan zikir yang ada jaminan yang paling jelas ya Kanjeng Nabi dawuh man sallallahi ya alfan lam tamassahunnar barang siapa dia membaca selawat 1000 kali tahu sampean sewu ping sewu tahu tak gak tahu ya tahu ruki sampean sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ijazah sisan ya anggun umam ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim bisiri sholawat wa bikaramati sholawat anak kula panjen barokah ilmu si manfaat ya Allah iku ni anak nek bojo ngamuk umpama ya Allah bojo kula panjen paringi panjen barokah ya Allah aja panjen paringi boten ngamuk gak usah nggih tambah ngamuk engko bojo kula panjen barokah ya Allah maca dhisik ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim bisiri selawat wa bikaramati selawat niat sampean apa maca sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ping sewu. Nah niki lho sampean boten napa nggih selawat iki. Mari ping sewu. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
3 kali. Kalau ijazai, porona ya. Ngerti ya? Tak kayak wiritan, gelem ah. Ya. Wiritan ping sewu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ping sewu. Sak durunge maca selawat, maca ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim bisiri selawat wa bi karomati selawat. Mari ngono niat sampean. Mari maca sallallahu ala Muhammad ping sewu. Terakhir assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasul. Kanjeng Nabi dawuh, "Man shalla alayya alfan lam tamassahu nar." Barang siapa si maca selawat 1000 tidak akan tersentuh daripada api neraka. Gak mungkin melbun roh. Masya Allah. Saking mandi. Bagaimana wong kaji Nabi turun lahir, Nabi Musa sudah dipanggil oleh Allah SWT dikongkon moco sholat. Niki ya. Jadi ini sampean ono popo, ono popo jadi ada ujian-ujian moco sholawat ya. Ini iso ping 1000. Ini gak iso ping 100. Ini gak bisa ping 11. Ini gak bisa ping telu. Gak bisa turuai. Sampai kanjeng Nabi, sampai Imam Ghazali mengatakan, salamatuddin fi sholati ala khairil anam. Ini ya. Kalau sampai ini ping selamat. Untuk dunia sampai akhirat. Imam Ghazali. Ya. Kalau kali panjenengan dikongkon maca selawat kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ya cekel niki nggih maca napa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ping 1000 nek gak iso ping 100 nek gak iso ping 11 ya aja ping 3 kecepetan ya. Kalau sampean ada apa saja, ujian apa saja, kalau sampean napa nggih aja ngelalekno maca selawat. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, wis ngono mawon nggih. Menik nek ana napa ana acara kula isi malih nggih. Ya, titik-titik nggih, titik-titik. Para bapak, para ibu, itu yang biasa sampaikan nggih panjenengan muga-muga nggih siji dosane disepuh sepura nom loro hajat apa kabeh lak pun hajat nggih ya yeah. Muga-muga dikabulna kali Allah Subhanahu wa taala orang-orang tua kita sing nggone kuburan nggih ya malam niki sing durung sepura muga-muga disepuh sepura tak elingno nggih. Jangan macam-macam ambek wong tua. Nek sampean ada masalah dengan orang tua, tidak akan menemukan kebahagiaan. Jomblo trio. Elingno, ya. Ya. Wong goblok kae, goblok tenan. Mosok kala ambek Falmindia. Iya. Falmindia niku lho. Anake ngambung sikil ya, iya. Anake ngambung sikil. Nek sampean ada masalah dengan orang tua, tidak ada jalan untuk bahagia, tidak ada. Hati-hati. Kalau sampean ada apa saja, tetap jaluk donga nang nggone wong tua. Tetap ya. Selamat dongakno mak, dongakno pak. Sumber yang paling cepat. Apabila ada kesulitan anak, ya. Tidak lupa kepada orang tu. Nih, hati-hati nggih ya. Nek sampai lali mbek wong tuwa ditutup langit, ditutup pintu doa ditutup tidak akan bisa. Hati-hati nggih ya. Ya. Sampean pagi ya selamat mbek wong tuwa sampean dongakno mak, dongakno pak. Paling man
Para bapak, para ibu yang kula muliakan, itu yang bisa saya sampaikan ye, apabila ada kurang lebihnya kula njaluk sepuluh singkata, muga-muga kula sampaikan oleh barokah selawat siji dosane disepuro nggih nomor loro hajat kani, dan mudah-mudahan sing ada masalah-masalah apa saja malam niki masalah kula kali panjenengan muga-muga kabeh digampang no kali Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.